bisa ngangkat para berandang. Hei para tamtama. Siapa mangaro? Hawesti sanjoto. Lumaksana kita. Tadyo! Kejaba saka kuwi telung dina aku lan kanca-kanca kuwi durung mangan. Sebab mergo tanggung pangan wis tekan. Kabeh mau sing salah dudu sapa-sapa. Lanjut sapa? Raja ning Baghdad sing ora mikir kawulane. Nanti aku kowe kabeh padha geglaran-gelaran ning alas Badri kene. Ora keliru. Nganti kowe lan aku
saben dina dadi rompak. Saben dina dadi berandal. Iki mung mergo saka wong badan. Babar pisan kaya pengayoman. Sing ora bisa kanggo tulodo. Tuladhane sapa? Rustam Haji. Apa dheweke iku mikir urip iku kabeh? Kabar pisan orang mikir uripe kawula. Upama kalian aku saben dina blandang ngeco ngene iki, apa kleru? Yen kanggoku babar ora kleru gak. Namun sapa kuwi? Mbok menawa jeneng Jalalan Jalil. Iki wis keprungu ana ing kerajaan Baghdad. Aku malah seneng mergo jenengmu lan jenengku iki saya kondang kauntan. Kondange jeneng Grandal Jalalan Jalil. Mesti keprungu wong-wong saka Baghdad. Bener. Tan wurunga mesti ana utusan punggawa praja saka Baghdad tumuju ana ing alas Badu. Alondangan kanggo kulan kanggomu, Pak. Mula saka kuwi tenane yo iki sing tak enteni. Awake dhewe ora usah golek tandon pangan. Budal ana kerajaan Baghdad. Malah kaboro. Awake dhewe diteri bondo akeh. Mesti wae parangan prajurit-prajurit utawa rati baski saka kerajaan Baghdad. Kan duweni bondo sing akeh. Lamun to bakal rangket kowe lan aku. Supaya gampang wong Baghdad tumuju ana ing alas Badui gawe geger ana ing Karang Pradesan. Mesti wong-wong saka Baghdad mesti kepriake kabeh wong. Pak Lek, sing rabeni boleh sapa? Pakde meneh. Mbok kira aku ngrabeni mbok demo lho kowe. Kalau dicelok piye? Mlaku nrunyung kaya tikus. Lah iki anjing dalanan lah ya. Ngerti menungso iki. Ya aja galak. Ajane. Pakde aja galak-galak. Ngerti. Ngerti ya galak. Mula saka kowe. Aku pengen takon sapa aran? Aku. Aku Rokayati. Rokayati. Sabajure pelek iki sapa? Aku Jalal. Jalan. Jalil. Wala jenenge eli-eli. Lo. Jeneng elik ning wonge bagus. Walah. Ini kok bagus. Apa kok Apa jenengmu? Rokayati. Reni. Kok Nggonmu nyawang aku karo dulurku elek iki piye? Ana ing alas Badui. Ganteng-gantenge wong yo wong loro iki. dadi ning alas Badui iki sing diandhep kuwi wong. Bener. Kleru. Mergo kancane kewan-kewan. Tuladhane kaya gethek. Lah, ya cocok. Mula ganteng dhewe. Mula aku tak liwat. Durung dhisik. Gampang men. Kowe wani teko ning alas Badui ora bareng karo bojomu. Bojoku wis pegatan kok. Wis pegatan. Dadi kowe ngono. Cocok gathuk galituk. Ono kok rondo malah dikuwi. Seneng aku malah. Kok seneng. Upama aku nyedaki kowe, ora ana sing wani nyedaki meneh. Cedak. Iya, Lagi ya wis sedang no. tegese cedhak ora ngono kuwi. Yen to kowe bebarengan karo bojomu, aku nyedaki kowe mesti wae aku ewuh karo bojomu. Sarene kowe rondo, ora ana sing gandeng. Lah saiki kowe pengen tak gandeng ta ora? Bukan ya. Iya. Alamu. Urip bebarengan karo aku saben dina kowe mergawe bondo dolone eno aku. Lho. Lah kok Enak pengen to? kowe. Akhire opo ora? Lah iya. Lah kok Wong lanang saiki sing digoleki enak tak kandhan. bener nak wong lanang kowe. Kalau meneh, upama kowe milih antarane Jalal apa Jalil, uripmu mesti enak.
Kok iso jane kowe iki nyambut gawe apa rupa kok ireng kabeh ora sing Ora ngerti. Ari njaluk butuhmu apa? Kowe butuh TV sing gedene sak padha lawang TK tak colongno. Kowe pengen kalung sing gedene sak rantai sepur tak jupukno. Kowe kepengin montor sing bekas tilang-tilangan disita tak colongno. Ora mau kuwi. Kowe pengen wong bagus. Ya toh? Kowe pengen wong bagus ya ono ning kene wis. Lah yo iki pilihan saiki. Walah. Gede cilike iki maling ngono to? Yo. Oh, alah maling kok bianggane kaya ngono. Kowe bondo donya ora duwe. Saiki ini aku weneh ana sithik kepiye rasane? Omong kelonan karo rondo kuwi piye rasane? Aku jaluk kelon. Aku mau keloni. Wong wedok bojo. Wis tau ngrasake wong duwe bojo. Wes. Saben bengi turu awon. Aku Timba-timban. Bisa. Wayah-wayah udan, angene semripit iso kelonan. Ya sen iki kowe rondo. Upama enek udan, ana angin. Apa ora mesake? Aku wis iso kelonan kok. Lan ngrasa apa? Guling. Guling ora iso ambekan. Ora iso anget. Konsep. Golek bantal sing ana ambekane. Sopo manis? Kowe Ora kepisin wis kulino wong siji digarap-garap. Ora siji aja siji garap-garap.
rondo. Iya. Ora sing hormati. Ya toh. Yen to kowe tak mek bojo, mesti kowe tak hormati. Ya sepi. Gelem apa? Gelem ora? Tiga bareng-bareng. Ayo. Panas. Tulung Pak De. Kowe kuyo ngono kok, Dur. Lah pripun? Kok iku mulane wong mendem malah keliwat. Lho lah aku kan dalan kula mriko mae. Yo kowe dienggo surungan. Lah aku kan sedulur puno semono kae. Kula ndak jebol. Nah, wis balik. Kita balik ya. Matur nuwun nggih. Sukit kendel bodowani. Lanyuh-lanyuh sikil tumuju ana ing alas badu. Tenane kowe sapa? Mumpung durung kowe tak pateni lan ruangku kabeh. Mergo wis wani nyarui. Jalal lan Jalil ana papan kene. Kalamun kurawano karo aku ora apa-apa nanging janjane kepen ngerti aku bakal ngerti marang kowe. Apa? Apa? Bakal kel mana? Bakal leman. Apa to? Bener kabeh kandhaku. Wong badak mesti tumujune alas badak kleru. Sawangen. Wono donya Mas Sandangane iki upama tinggo mangan kelan aku, mbok menawa 7 sasi ora usah bener ya. Saiki kandhe kowe. apa sing mbok arep? Pilih bondo apa nyawa? Yen aku milih nyawa, Yen kowe pilih nyawa, bondo donyamu pasrahke kelawan aku lan kanca kancaku. yen aku abot bondo. Yen kowe abot bondo, nyawamu tak ontapke saka ragamu. Bener lamun to kowe emang nyawamu. Bagus yen koyo ngono. Sik kurang. Isih kurang. Aja mbok ilangno lho ya. babe. Ini isih 7 sasi. Ngene diapure kok avansa velos. Saiki bali. Isih kurang apa ora? Isih kurang. Nane mun iki isih kurang. Yen isih kurang. Sesuk-esuk kowe nang omahku. Ana ing Baghdad, juga bakal tak kowe ini bondo sak oke kowe. Ora mung kuwi, Apa meneh? ora mung kuwi. Kalamun kowe bisa ngrubuhake kerajaan Baghdad. Kowe kabeh uripmu bakal mukti mulya. Kowe bawa aja mbrandal, kowe bak dadi prajurit. Sik. Ning ngarep kowe kondo lamun tok pakah ning kerajaan Baghdad. Iya. Jenenge pakah kowe mesti kudu setya tuhu kan sembane nanging kira. Kowe tumujuane alas badui saya-saya ngakon aku lan sedulurku rubuhake ora kerajaan. Mergo tekan ing papan kene ing pamrih kepengin bakal sutut karena kowe kabeh. Dadi tekamu ana ing alas badui mung pengin sapekuton kalawan aku lan kanca kancaku. Bener. Kanthi dalan aku bisa ngrubuhke Baghdad, uripku, urip sedulurku lan kanca kancaku iki mulya. Apa kabeh kandamu sekiranya bisa tak ugemi? Kalamun aku cidra ing janji. Kaget kedene wong utak. Gampang dong mengucap sing kaya ngono mergo apa? Wong yen duwe karep kuwi janjine muluk-muluk. Lamun to besok kowe dadi ratu ning kerajaan Baghdad. Iya. Wis lali karo janji. Kalamun kowe pandak sing kaya ngono ora kleru. Pancen adaane kaya ning aku aja padak-padak. Yen aku abang-abang yen ijo-ijo. Ya. Ono tak obi apa kamdet kandam lamun to kowe cidra kowe goroh pisah jonggolan tembung. Nah, kan gue mimpi rubuh akib kerajaan Baghdad waktu dino itu. Jadi gini, sang raja Rustam Aji
Yo, Iki utusan marang Panglima Yusuf. Panglima Yusuf. Sing supaya ngrantet kowe kabeh. Dimana ora kami sarani. Aku ninggalake papan kene. Sesingitan. Iya. Lewat tos sing kono. Hati-hati. Yo. Tenan to. Sithik moko sithik dalan wake ngajaan badan. Luwih gampang. Bener. Mula sopi. Konco ruangmu kabeh kae dicepaki. Gawe kane yen to ono tekane. Panglima Yusuf. Ning papan kene aja nganti jelati. Gedaki. Odo setiti. Ayo, Weh, ning kabeh. Takonane ora munggo di sana ing alas Baduy kene kondange ana salah sawijining brandal keng jeneng Jalal lan Jalil. Apa kowe ngerti? Kowe takon brandal Jalal lan Jalil. Yo, ning kene bakal blok. Aku kang aran Jalal. Aku Jalil. Bali takon sapa kowe? Srawengke Panglima Yusuf aku. Oh. Kalbu anda-andae wong Baghdad. Ora kleru. Jalal lan Jalil. Piye Sup? Yen kena tak ilingake aja teruske nggonku tumindak njarah rayah bondo donyaning kawula. Ayo tak suwanti ngersa dalem sang raja. Mengko tak jalukke pangapura, saya-saya tak suwunke pegawean ben kowe ora dadi brandal. Nganti aku tumindak berandal kaya ngene iki. Tenane sing luput ora ana liya. Raja Rustam Haji. Kedlarang-dlarang uripku mergo babar pisan. Kae ora mikirke kawula-kawula cilik. Sak indenge jagat ana ing kerajaan Baghdad. Sup. Kula kandi kuwi. Ing kene aku njaluk kanthi banget lereno tumindak. Wis kadung loro atiku. Igit-igit raja ning Baghdad yen durung mudhun saka kursi gambar main senggalu ana ing kerajaan Baghdad. Aku ora pengen nggon gawe geger kaya ngono padha karo nantang prajurit ing Baghdad. Pas ki Ayo,
Ya,
Bangke udah dia malah. Wah!